wo samapta kiyo hangayayi gati para wira pratangga sigra-sigra kumrekut kridane pinarung pangli ing widowati gumelar ngepeki deni rohang lepo satripun kepareng ngaturaken wilujeng siang para penen para sepuh ugi para tamu kakung dalasan wisata Bukit Mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera sami syukuran hamdalillah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa Gusti awit pamundhut ingkang hamugati siang kalinggahan punika nuju brana kanthi kawontenan kalis beda lir ing sambikala amin mirunggen kapingkalipun sholawat wa salam mugi ngatur kunjuk dumateng junjungan panjenengan dalasan kaula Nuni Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ingkang panjenengan dalas kawula tenggo-tenggo munggah syafaatipun binjang wonten ing dinten yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Mugi dawuh ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Kaskudrasan Ibu Suyati sakutra keluarga ingkang kepareng ngawontenaken tasyakuran bali matur khitan Purwomadya usana kasembatan Saharjo amin. Ugi sembah nun kang agung sampun kersa nimbali swanipun saking kulawarga campursari Purwawilis wingking saking Laladan Purwantara Wonogiri Jawi Tengah ingkang pun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Tri Lukmanto siang kalenggahan punika nuju prana ugi jangkep kalian para widawati kepareng marak sowan wonten ngarsa panjenengan sadaya ngiras pantes kangge miyas mining swasana ugi kepareng hambuka wiwaran pagelar urut saking sisih ler kidul rikoler nggih rikol kidul mboten napa-napa sing klentu jenengan Siskarum ayo cahayu Purwa Widyawati wingking saking Naladan Sukoharjo makmur Nindi Sukma Melati Mewangi semalam hari semalam suntuk Purwa open BO ugi salajengipun Widyawati wingking saking Laladan Gunung Gedhe Jabing Gunung Brojo Gunung Tumri Gunung Mijil Ayu Wula jenengan ke mboten Pak mboten matur sembah nun janggep kalian para Widyawati kepareng marang son ngarsa panjenengan sadaya sawanipun saking kulawarga campursari Purwawilis ugi kepareng nuju prana hambuka wiwaran pagelaran kang semanggaken kanthi ucap bismillahirrahmanirrahim Purwawilis wiwitan
Kelas